Sugeng enjing lor. Iki ceritane aku bersubuhan lempit-lempit baju ya lor. Di iki baju lempitane akeh, umpamane akeh. Nah iki lempitane baju akeh banget mumbruk ya lor. Iki bersat subuh ndang age-age tak lempiti, soalnya gak ngono mumbruk teko pendak sesuke meneh. Lah iki sampe nglempiti klambi sampai lempit-lempit klambi aku arepe kelut-kelut ya lor, soalnya nek esuk ngene iki gaweane akeh. Nah iki aku sampai lempit-lempit iki baru aku nyapu-nyapu kelut-kelut juga ya lor. Iki nah iki aku lagi kelut-kelut ya lor. Iki mau nyambi karo ngomong anak, dadine anakku ya wis moya mlayu ratan ngono kuwi, dadine dadak bengak-bengok ya lor. Wis ngene iki lah dadi ibu rumah tangga iki, gawean pirang-pirang, gawean akeh, gawean mumbruk, gak ono sing ngewangi. Lah iki bersampai kelut-kelut aku medun ya lor ning lantai ngisor, aku mbuka korden. Lek esuk ngene iki aktivitasé akeh ya lor, gaweane akeh. Nah iki bersampai aku buka korden. Iki aku arepe noto lur noto bantal berantakan lek esuk ki berantakan ngono kuwi. Lah iki korden sing kulon lagi tak buka ya lur. Iki kendang-kendangan gede anakku. Lah iki bersampai buka korden, aku noto bantal. Iki bantale moret-marit lur. Iki lek bengi ngono ora kober noto ngene iki, soalnya mripate ya wis ngantuk, dadine dilanjutne esuk ngene iki bersampai gawean dhuwur baru gaweane ngisor. Nah iki tak lempiti jarik-jarike anakku, biasane tinggi barong lur, dadine murat marit sekes jarik kabeh digawe dolanan. Lah iki baru tak lempiti, tak toto meneh. Iki aku karo nunggu obrok lewat ya lur, dadi beres-beres nang jugan dhisik ngono ceritane. Lah iki bar sampe ngono aku beresi mainane anakku. Ngene iki mainane wis diberesi, diberantaki meneh, diberesi, berantaki meneh. Ya jenenge bocah cilik ya lur, dadi nek nang bocah cilik iki apa-apa dinggi dolanan aku di toto dinggi dolanan meneh ngono, diurat-arit meneh ngono kuwi. Lah iki wis sampe beres-beres, aku masak ya lur nggih sarapan anakku sekolah. Iki aku ceritane arep masak bothok. Iki bumbu-bumbune kur tak irisi, ngono tak rajang ngono, terus iki tak gongso, tak wae teri. Lah iki nek wis digongso, lek wis wangi ngene iki tak emplungne tempene ya lur. Iki tempene tak tumis sik lur, soalnya nek gak ditumis ki nek menurut aku kaya mambu lemah ngono kuwi ya ora sih. Lah iki tak tumis sik wis setengah alum ngono, baru tak sambi ya lur, tak sambi ngalup-ngalupi tahu arep tak nggih bothok mau. Nek gak dialup-alup iki rasane tahune iki kaya kecut ngono lho lur, kaya kecing ngono lho. Nah iki tak alup-alupi sik. Lah iki kok weruh-weruh tempene wis baru tak emplongne gambase wis sing tak potong-potong mau. Iki ceritane gak tak campuri gambas ya lur, terus iki mau tahu sing wis tak alup-alupi mau tak emplungno, tak tambahi irisan tomat. Lah iki tak karo nunggu pothoke empuk ya, iki tak tambahi bumbu kaya roiko, bumbu masak, uyah ngono kuwi. Nek iki sambil nunggu bumbune meresep, sambil nunggu pothoke empuk, iki aku godhog-endhog ya lur. Dadi iki lawe ceritane godhog-endhog karo. Nah iki bothoke wis arep mateng ya lur. Iki mau kambile ya wis tak sokno. Iki mau kambile sing marutne mbokku ya lur. Dadine aku karek nyemplung-nyemplungno ngono. Lah iki arep nunggu bumbune masuk. Nunggu kambile tanek. Lah iki wis mateng ya lur, meneh-meneh mateng. Lah iki wis karek nyepak ning di sarapan karo tinggi bekal.